Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kami kula Dihayati Liana, tim kalih 18 tiga tunggal. Kula saking kelas kawan D. Ing wekdal menika, kula badhe bahas pawarta babagan perkembangan virus corona kang wonten ing Indonesia. Kang kula tingali ing media televisi channelipun Indosiar acara program Fokus tanggal 9 April 2020 jam 11. Teng mriki kula badhe njlentrehake unsur 5W1H kang wonten ing pawarta kang sampun kula tingali. Monggo sedanten sami mirsani. Hingga pagi ini tercatat 2.900 lebih kasus positif COVID-19 terjadi secara nasional. Sementara itu di Kendari, Sulawesi Tenggara, sejumlah pasien positif COVID-19 yang sedang menjalani masa isolasi saling memberikan semangat untuk sehat. Dengan menggunakan tabung garam air mineral, pria positif COVID-19 ini bersemangat melakukan olahraga. Pria ini adalah pasien yang sedang menjalani isolasi di Rumah Sakit Dr. Andes Kendari, Sulawesi Tenggara. Selain berolahraga, selama hampir 14 hari menjalani masa isolasi, dirinya bersama pasien positif yang lain saling memberikan semangat untuk lahir dari stres dan sehat menghadapi pandemi COVID-19 ini. Yang lain yang karena itu segala macam memang hanya di model kalau saya dikasih obat-obat vitamin itu pun obat minum oksigen tidak dikasih sama sekali. Kalau dari sisi edukasi untuk masyarakat juga bagus karena ternyata penderita COVID itu tidak seseorang yang dibayangkan. Berdasarkan data tim gugus tugas percepatan penanganan COVID-19, hingga Rabu sore terjadi penambahan kasus positif COVID-19 sebanyak 218 kasus. Dengan demikian, total pasien positif COVID-19 kini menjadi 2.956. Jumlah pasien yang sembuh bertambah 18 orang menjadi 222 orang. Sedangkan pasien yang meninggal dunia juga bertambah 19 menjadi 240 orang. Sementara itu, Provinsi DKI Jakarta masih menempati posisi pertama jumlah kasus positif COVID-19 dengan jumlah kasus 1.470. Disusul Provinsi Jawa Barat 360 kasus. Magasari Mahfud melaporkan dari Sulawesi Tenggara. Pawarta kasebut inggih menika bahas pasien corona kang dirawat ing Rumah Sakit Bahtera Mas, Kendari, Sulawesi Tenggara. Pasien menika ngupayake kangge sehat jasmani lan rohanine kanthi cara olahraga ngangkat galon mineral kang wonten toyane ing ruang isolasi. Piyambakipun sampun dirawat suwene sekawan welas dinten ing Rumah Sakit Bahtera Mas. Nalika diwawancarai, piyambakipun ngaku yen pengen sehat jasmani lan rohani kanthi cara nyemangati pasien liyane supaya boten stres amargi divonis positif corona. Dr. Robiul Awal, juru bicara gugus tugas COVID-19 Sulawesi Tenggara, maringi keterangan yen pasien namung diparingi obat-obatan ananging kaadaane jiwane tertekan amarga keweden kaliyan penyakite, mula pasien iku bakal angel marine. Nanging yen pasien nglakoni masa karantina kanthi cara seneng atine lan bahagia, menika pasien saged cepet marine. Info terakhir babagan virus corona ing Indonesia. Rabu sonten 8 April 2022 kasus pasien positif corona tambah 218 kasus. Dados total 2.956 kasus. Pasien kang waras tambah 18 tiang. Dados total 212 pasien kang waras lan pasien kang sedo tambah 19 tiang. Dados total 212 tiang. DKI Jakarta manggoni posisi pol dhuwur yaiku 1.932 kasus lan Jawa Barat manggoni posisi nomor kalih yaiku 350 kasus. Himbauan agem sedanten, ayo sedanten sami jaga kesehatan piyambakipun. Naati kalih peraturan pemerintah, tebi kerumunan, ayo padha suksesaken social distancing. Sregep wisuh tangan, ngagem sabun lan hand sanitizer. Ngunjuk masker, ngunjuk vitamin C menawi kangge jaga kekebalan tubuh.
ngagem masker menawi medal saking griya boten tindak ing wilayah kang wonten wabah corona. Menika sedanten insyaallah saged kangge nyegah ngrembakaken virus corona. Pramila cekap semanten atur kawula. Bilih kathah lepatipun kula nyuwun agungé pangaksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.